aja nganti dadak nganggo bebanten pecahing dodo utaing ludira Yayi Prabu. Kakang, mboten perkawis menika ingkang dados ganjelaning manah menawi perkawis pokalipun Jambu Mangli kula piyambak saged murba. Banjur perkara apa Yayi Prabu? Kakang Penemban, rikala semanten ketang tresnanipun Sukeksi dhateng kula teman darbi pepanggil ingkang suraosipun sinten ingkang saged medharaken sastra Jendra Hayuningrat dhateng Ripaduka dalah Nini Sukeksi inggih menika ingkang badhe dipun suwitani. Mila kados pundi anggen kula badhe atur wangsulan dhateng Jingandika Kakang. Mongko kula ngertos aji sastra Jendra menika kala waos sanes kawruh baen-baen. Menawi mapaning tanduk badhe awoh pangruwating Papa Cintraka nanging menawi sisip ing lampah saiki badhe dados winih dahuruning bawana. Mila kados pundi perkawis menika kula nyuwun dawuhipun Kakang Penemban. Wong wilahing mastuhna sidam sekaring bawana langgeng. Pun Kakang prapta ing kene iki wis niat ingsun bakal nandukake daya pangruwatan lumantar sastra Jendra Hayuningrat ing pamrih amung Esti Lestari Rahayuning darah Ngalengka lan Lokapala. Mula Yayi Prabu, siraja samar aja sumelang. Pedharing sastra Jendra iki kabeh wis kawengku dening pun Kakang Yayi. Aduh, mekaten kepareng andika Kakang, ngaturaken genging panuwun Kakang. Jurit Kang maguru kongso tetek kaya Butulawara pansriting durung Gesti. Yono namit pasang kaliman tabe kula paman. Kepiye karepmu Jambu Mangli? Kula nuwun sewu atur wuninga. Wekdal menika raja sewu negari ingkang mupu sayembara sampun kapracundang kabuncang wonten ingkang lumacar wangsul dhateng negarinipun. Setunggal kemawon boten wonten ingkang sembada mapaki kridanipun Jambu Mangli. Jambu Mangli, ingsun wis paring dawuh kaping pira? Nggonmu gelar sayembara perang iki ora ndadekake sarjuning penggalih. Kuwi merga saka pokal gawemu. Nuwun sewu. Najan menika saking trekah kula piyambak nanging ujubing rasa gadah gegayuhan. Supados ing benjangipun jatuh kramanipun Genduk Sukeksi nalendra-nalendra ingkang sekti Mahambara Jayeng Palagan. Ora betuli. Saiki cupeten semene nggonmu gelar sayembara perang. Sumurpa dina iki wis bakal ana kang medhar sastra Jendra Hayuningrat. Ateges sayembarane Nini Dewi Sukeksi wis ana kang bakal mupu. Mula rening sayembara perang kabeh mau asale ora saka panyuwune Nini Sukeksi nanging saka tandang kridamu dhewe. Dina iki tak anggap cukup semene wae. Kakang Begawan Wisrawa saka ing Deder Penyu ingkang saguh bakal medharake apa ingkang dadi punagine anakku wadon anakku si Sukeksi. Aja nguntap lirik netap supaya yasinisi. Aja bang mawinga-winga kumedhot padoning lati. Walah dalah. Mokal nek Begawan Wisrawa ora krungu kupinge. Negara Ngalengka ana sayembara perang sing digelar dening Jambu Mangli. Sapa ingkang bisa mboyong Sukeksi sing bisa ngrubuhake Jambu Mangli? Parandene Pendhita Nungsang Puyang budine ora ngerti tata krama. Tekono negara Ngalengka bludas-bludus metu mburi.
Kowe ngungkurake Jambu Mangli padha dene gelem langkane nanging moh gabul pulute. Yayi Prabu. Yayi Prabu, nyuwun pangapunten ingkang agung Kakang. Sepinten kalepatanipun Jambu Mangli kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Yayi. Aja nganti sinengguh lamun to Wisrawa ora gelem dadi dadaning kewuh. Kanggo nuruti lan nglegani atine Jambu Mangli lan ana tak papak negeri danoning blabar kawadyan sinengguh. Ladal iblis lanak padha gojekan. Wah, eling-eling jiwamu pendhita ulahmu kesabaran. Kowe wedi adus ketih Wisrawa. Apa adamu Jambu Mangli aja kokian sumbar kaya gluduk. Ora-ora yen to Begawan Wisrawa suthik tanding kelawan Dedabah. Wah, ladal. Ora susah petak cimbaraci. Sapa sing boyong sukeksi kudu nglangkai batang. Ayo maju gaglak limpamu abur mustakamu.
Apa abamu Begawan Wisrawa? Meripat meleng ora ndedeleng mbok kira aku teko pati. Hayo. Tumplaken japa mantramu. Matno sastra jendramu ora bakal gigrik jambu mangli. Madal pusakaku tak guroni. Ngawur-ngawur kawar kowe pendhita lan duwe kamanungsan kowe Wisrawa. Yen nyata kowe wong lanang utusaning ratu aja tumindak kaya ngono. Wah. Gage paten ana aku aja mbok sempal tanganku kaya ngene. Yen pancen kowe wong perwira hayuh maju jam. Wah, apa mbok kira aku wedi wah. Judhek atimu ora bisa mateni aku mbok preteli kaya ngene. Kowe ora lanang. Untune kowe mateni aku bisa nanging mbok gawe pengewan-ewan. Aku ora trima upama trima aku sing momong jambu mangli mangsa trima. Upatani besok tedak turunmu salah siji eneng sing matine kaya aku Wisrawa. Kami tenggengen genera mas maosaken sang Begawan Wisrawa. Ya mentang sanjata pamungkas. Pinumpangaken kendhenging langkap. Gumrit swaraning gendhewa. Natas jaja butul walikat. Rubuh gugur sang jambu mangli rebak kaya gunung.
Dieng turun katodui Joko saiki arang sing bayar ora karet gorengan kopi sikat kabeh digeret macan amit-amit arek saiki siwen cicit disenggol mapan ondo cilik ondo tuwat ondo gede ondo tumenan rondo cilik rondo-rondoan rondone gedean cebek karuan Yang duh nek dikole bokong pinak banget wong kok ya wis ora
putus. Sik, kok sik. Ora. Suara kaya blek diseret nek. Yo. Dalem. Iki ning Solo. Wis tekan Kutha Solo. Kutha Solo ki nggone kabudayan. Ora kok bungok-bungok kaya wong ning pinggir kali. Penake ya, Lek. Kok penake mbok meneng wae lho ora usah ngomong-ngomong. Alah ngarung yo sambate jane. Nek rasa le batin iki sok-sok yo sambat lho. Apa eneng wong kepenakan kok sambat? Ya sambat mestine. Lho nek sambate lagune lak beda. Nek sambat sambate pripun lagune pripun lho tak ningali. Lho, ora kaya lampor kaya kowe ku lho. Lah wong rasa penak mesti ya kempar-kempar. Ha ya nek lara adoh padha-padha adoh. Nek lara niku penak iku kudu kempar nek lara meneng wae. Lah iya ning kowe iki penak campur lara piye ro? Oh kok ngayal. Ya tengil-tengil. Ora tak tonyo sisan kok tengil-tengil apane. Tengil-tengil satpame ki lho. Jane karepe sak tengil-tengil. Ning wis ora ngatasi. Duren nek duren kuweni kuweni. Apa? Biyen nggih biyen sakniki nggih sakniki lho Mas. Oh alah. Teklek gua kalen. Alah. Wis tuwek-tuwek dadak njak balen. Degane kambil ijo. Bejane sing ora duwe bojo lho Mas. Manuk gagak ngaku merak. Mudyar kowe. Oh ora. Alin ana. Ket. Sing marai wetengmu ki mblegendong. Noni nanona. Ajur tanpa gawe awan-awan mega mendung rengkile ngombos sisine teko nyawara teko nundung mas kelingan beciane aku malah lalape gedang nono la saput jae aku monte bojo dalang bojo dalang lak boleh sambut gawe ayo yo kenti-kenti yo Mas ngombe-ngombe dhisik Ledek Sudi neng Solo kene Neman kali penisi sapa yuyu sing duwe aku prapatan neng Garute Mas pegatan tak surute aso iya Pakde Enake nek jane cakepane apa ta yo ngeten paling ulon nek ngono lak biasa nduk jane piye unine bangsane piye aku tak krungu terus pundi iki lho cakepanmu ki piye kok ana nano tung gentak-gentung jleng saiki digawa Mbah Panut menyangan sik nggo ganjel amben ngono piye wah nek nenek guyu ki ngantek manis banget kok ketok kesorot lampu no pengengeh serem pokoke dek kaya kamanumisan kae mak promong ngono apa kuwi nur buating kraton ki nang kono kuwi sing marake nurunke ratu-ratu tanah Jawa ya kuwi jane asline
Nyanyi apa yo jare? Aja digamli sik jare piye unine iki. Parikamu kuwi lho. Wong cakepan kok digoleki nggon buku wangsalan ora enek. Nggon umbul donga ora enek. Slisir ora enek. Lah niki nggih ngeten niki nek mboten enten pathokane. Lho, wong sinden kok ora duwe pathokan ki piye? Wong sapi ra duwe kon ka pathokan. Jebel lho. Sapi ra duwe kok pathokan. Delok munio. Piye? Jare piye? Lali. Lho nek ora nganggo gamelan kok lali ki piye? Lah nggih. Apa nek eling ngono ki sok eyange rawuh ngono apa piye? Batu nek ngono kuwi. Iya ya ora ngono. Ndang muni sitok wae lho. Apa jare? Weh, nani nano. Nang. Lho. Iso blas tenan. Lah niki lang dalane no sanu terus ya pripun? Ngetan paling ulon ya Mas penak elek mula aja kur penak Tuwa sedan ra kelak mah nek tiwas sedan ra kelakon ngarepe piye kok tiwas sedan edan tenan kapok kowe piye nyek wis ora tak kon nganggo gamelan apa ya eling ndelok nganggo gamelan wis lali lho wis lungguh nek lali lungguh. Lungguh. Wah gelange oh. Nganggo gelang. Minggir nek mangkok. Waduh mang pas lali ngoyo-ngoyo makoke teko wae nggur gari mata-matae. Apa pune apa iki? Yetan bali ngulon. Lho, syukur kowe. Engko sik. Kurang medun kuwi lho anggere nek sego kok nunggah. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Nek mong Ya Mas Yo kono e. Kau sapilean sore jati-atine kene nggone. Anyar suwuke. Suwuk sak kecekele. Maro loro jinem. Wong iki werna-werna ae. Matur sembah nuwun. Aku dikancani yu mentir ki iso nyenyeger awakku dhewe. Ya saiki wis angel golek manusia langka. Niku klebu jenis bub. Pesinden sing paling antik dhewe sak jagat. Niku suarane mboten enten sing madani. Mboten perkara apik ing cengkok mboten ning le ngemprok-emprok. Oh alah. Yo yo. Pongone kasete mbiyen kuwi semebar. Mula anggere mbiyen lho aku isih kuliah ning ASKI saiki STSI kuwi mbiyen jaman anggere isih kuliah ning kono kuwi lak dhisik dhewe sing pindah rono ki jurusan pedalangan mbiyen liyane ki sing ning Sasana Mulya. Wah, pedalangan ki ning kono dhisik dhewe anggere. Muni istirahat ngono kuwi tip daerah Ngorsan kono wis nglengkeng wong duwe gawe. Ngono Mas. Ngono saiki digondol bojone wong. Menyang Jakarta penak ya Le. Ya kuwi menungsane.
Nglengkeng. Lho, kancane urung nyendok kok wis. Wah. Ngono kek. Ngerek. Ngono anggere tekan nggonku ki nggawa foto, fotone tuduhke aku, tuduhke sapa-sapa. Lho Mas, jaman nomku persis nyahni to. Ono nyahni. Oh alah. Wah ning bareng saiki asli malam ini dandane yo mentir beda karo wingi-wingi cah. Nek mangan-mangan kok keselak. Terus jigang sikile. Rekake diolak-alik arep mbok udak nganti tekan lak-lakan ning naga ki ora bakal ketemu iwake wong aku wis meling karo panitia kok. Engko nek kei mangkok yo menteri aja nggo kei iwak. Aku jek diolak-alik. Kuwi iki laos ya yu aja mbok emplok. Wah, yo le cekoh saune nyenengke tenan wis njogete golane nyenengke dahare ya nyenengke. Yes. Nek nang omah kulinane tepo. Nek cara ngundang Sragen tepo. Seneng aku ya men kanca-kanca men do dahar dhisik karo men do leren babar penemu utamanipun ngaturaken genging panuwun lan muji syukur ngarsaning dat ingkang murweng dat dening dalu menika sampun peparing pinten-pinten kanikmatan kamulyan kesarasan rejeki ingkang kathah utamanipun kunjuk dumateng Raka Mas Wagiji Mas Wagiji saha Mbak Kiji ingkang ing dalu menika nyatanipun tumbuk yuswa ambal warsa. Mbak Kesi anggenipun lumban wonten ing bebrayan ageng kaliyan Raka Mas Wagidi ingkang nyatanipun sampun tetahunan pinaringan kesarasan, pinaringan kanikmatan, pinaringan katentreman lan samukawis menapa dene rejeki ingkang boten sekedhik tumraping sugengipun wonten ing alam padang menika dirga yuswa monggo sami memuji ngarsaning pangeran mugi-mugi anggenipun ngadani tasakuran ing dalu menika kanthi ngrawuhaken para sepuh para pinisepuh para werda muda kakung putri kadang-kadang lan sederek sedaya ingkang sampun makempal wonten ing Pendhapi Agung Taman Budaya ing Surakarta. Mliginipun monggo ngucapaken asta kunjuk ngarsaning pangeran mugi tansah paringosih rahmat dumateng panjenenganipun Mbak Kitsi Swagidi tansah jaya manggih rahayu slamet ing donya ngantos ing akhiripun. Amin. Hang piyayi nek gelem nyukuri marang nikmating pangeran badhe dipun tikeli ingkang wuwuh matikel-tikel jumbuh kalian darmanipun. Ayo dikepiye wae wong nyatane piyayi Wasis mila senajan piyayi saking njawi rangkah parandene rening budaya ngrika menika mboten sami kalian budaya mriki. Ewa semanten piyambakipun sangat anggenipun gandrung kapiluyu dhateng budaya kita ngantos konjem tetaunan lenggah wonten ing Republik Indonesia ngantos panjenenganipun tuntas anggenipun gilut kabudayan utamanipun karawitan ngantos tuntas. Mila panjenenganipun boten badhe mangsulaken tabuhan menapa kemawon boten balekke. Mboten nulak. Malah sak mangke kula ngungun setahun jembleng serendeng panjenenganipun kagungan suwanten ingkang indah ugi lan saged nyinden ugi. Mila mekaten kala wau saged to nggigah
raos kula lan panjenengan sami lho ing atase piyayi kono wae konjem lan resnani kabudayane nganti kaya ngono. Menawi kita lan panjenengan sedaya mboten kabukak raosipun tebih wekdal ingkang badhe dhateng benjang anak putu kula lan panjenengan badhe kecalan lacak menawi mboten mersudi wiwit sak menika. Wah, kanca-kanca seniman sami nglempak sami berkahi sedaya. Ing dalu menika rada dicethake suarane ben kaya Pak Anom Surata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono kuwi ngantek gembleger kae. Ya piyayi Presiden ingkang sisih hiring menika Ibu Harjutri. Ngene mantep tenan. Ngantek suwantene iki ngantek krungu saka kidul sawah. Wong terus kruyuk. Wah, pano. Wong kabeh iki duwe label dhewe-dhewe. Wah, Pak mantep saya kondang dalang syaiton. Menika kala wau kunjuk dumateng kakwinatuwing pakurmatan. Ayo Bagong. Menika kala wau kunjuk dumateng kakwinatuwing pakurmatan panjenenganipun Bapak Sudarka Prawira Yuda. Iya marem. Sindenku bengi iki nganggo ijo-ijo. Ketok le num-num. Mbak Yatmi enek. Oh enek. Menika Mbak Yatmi saking Boyolali. Sindenipun Nabi Sulaiman. Zaman kuno banget. Mbok Arif. Wah, anake semayang dar. Kethekane wis tan berbeda karo eyange saka ndawar mbiyen. Ayo wong ndang dadi dalang kok ndang mau didukung karo mboke. Ya wis digdaya wong jaman condong raos ya wis kuncara ngantek jaman Pak Anom Surata nganti Pak Mantep nganti Purbasmara. Nganti dalang sabar. Demben ki nelpon aku pamit. Kula pamit riyen Dek Purba, teng pundi melu sabar windan. Mayang teng pundi gawok. Jare iki lakone iki bermono bermani. Ngantek ketuweken. Angger petuk aku ning kampus iki Mas Sabar. Dek Purba. Napa mboten suluk lawas? Wong angger petuk kon mesti kon suluk lawas lho gumun. Aku seneng angger ompak-ompakan telutur. Nano. No. Kling ngono. Dek Purba. Monggo kuwi macem-macem. Ndek mbeni mayang ning TBS kene Mas Sabar ki. Dek sing nyimping Mas Ridadi.
Bareng agek nggon drama kae. Iki ngunekke sapa to kae? Bantalku kurang dhuwur. Bantalku kurang. Semune ra jamak. Lah sindene sempruk. Malah ngarapi Mas Sabar. Pun pangapunten lho Mas Sabar. Mbak Yayu, Mbak Bro, Mbak Ngesi, Palenggah. Ngaturaken panuwun ugi dumateng kadang-kadang budayawan-budayawan, seniman-seniman teater ingkang dalu menika ngawontenaken pirembagan wonten ing Taman Budaya ngriki. Wonten ingkang kepareng berkahi sami lenggah ngaturaken panuwun. Dipendhanipun punden kula Bapak Murtijono saha setapipun kadang kula sepuh Raka Mas Wiya kalian Raka Mas Mujiono menapa dene Raka Mas Wahyuwana lan kanca-kanca Taman Budaya sedaya ingkang sampun kepareng nyengkuyung dumateng kula lan kanca-kanca saking Mayangkara utamanipun sampun kepareng minakaken wekdal saha papan ingkang prayogi kunjuk dumateng kadang kula Raka Mas Wakidi saha Mbak Kiji matur nuwun mboten saged atur piwales menapa-menapa kejawi namung memuji supados TBS tetep langgeng anggenipun nresnani dhateng kabudayan lan langgeng anggenipun tetep wayangan malam Jumat Kliwonan. Matur nuwun sok sasi ngarep. Sak tiba sasi ngarep nggih malam Jumat Kliwone niku nggih. Menawi mboten klentu pepunden kula saking Klaten ingkang ngasta. Menawi malam Jumat Kliwon wonten ngriki menawi malam Minggu Paing menika wonten panggenan kula. Mboten ngemongaken tangga tepalih kadang sutresna budaya kadang dalang. Nanging klebet penggemar-penggemar ringgit Taman Budaya menawi kersa kepareng rawuh wonten panggenan kula monggo. Menawi pinuju malam Minggu Paing menika mriko inggih ringgitan. Mboten sabab kula wetonan mligi mboten awit menika wonten salah satunggaling pepunden kula ingkang tresna dhateng pagelaran wayang kulit dasaripun piyambakipun sanget anggenipun kepengin nguri-uri gesanging pedalangan lan ningkataken prestasi kadang-kadang dalang kaneman supados sinau menapa kemawon dumateng kadang dalang sepuh papanipun ingkang dipun pilih panggenan kula ndelalah dipun pasaken kalian weton kula nggih menika kadang kula panjenenganipun Bapak Insinyur Joko Suprapto saking Nganjuk menika piyayi duwe ning emoh ngetok-etokke kesugihane. Sinten panjenenganipun menika? Inggih menika seorang penemu ingkang nemokaken trapo pembangkit. Trapo pembangkit listrik niku. Penemuanipun sampun diakeni tiyang sak donya lan menika dipun pundhut kalian negari. Dipun lintoni kalian arta ingkang boten sekedhik cacahipun mila tumunten gandeng piyambakipun tresna dhateng Ringgit Purwa mila ngawontenaken pagelaran. Matur sembah nuwun Pak Joko. Ugi penyanipun ibu ugi kepareng rawuh Bapak Harto saking Jombang. Rama Ki Haji Panucasra Darmaka. Seneng aku. Ning aku ya rada wedi nek ditunggoni karo para pinter lan para sepuh. Kadang-kadang pedalangan pepunden pedalangan kados Rama Panut menika tetep kangge badan lho. Piyayi yuswa sakmono saka Nganjuk rene rawuh mung kersa paring pangestu dhateng putra wayah. Dipun tulat Rama Haji Panut Darmaka. Aku besok mbok ya nganti yuswa semono luweh. Mbok ya nganti kaya Rama Panut kuwi lho. Ngantane sepuh kaya ngono pedalangane isih bergas. Suwanten isih gandem napas tasih landung sabetan isih giyak. Ngaturaken panuwun sian malih syukur menawi Rama Panut Darmaka kersa rawuh wonten malam Minggu Paingan. Menawi kala malam Minggu Paing Bratayuda sampun. Minggu Paing ing badhe dateng mangke dereng pados. Apa mathuke sabar.
Kan bedaing apa lho. Ning nong. Dingaturaken panuwun dumateng kadang-kadang dosen Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Ing pareng rawuh kanca-kanca kula Mas Darsono, Pak Yanto, Mas Haryadi CS kalian Mas Samidi. Matur nuwun kalian para anak-anak kanca-kanca mahasiswa. Nggih, matur nuwun. Monggo, ayo Mbak Yayu. Mbak Yayu. Mbak Yayu Wahyuning Tias Handayani. Mbak Yayu Wahyuning Tias Handayani STS iku caraning Tias. Nganggo STS ya. Menika pesinden pembawaan. Kalian penyajian. Sampun dipun borong kalian piyambakipun. Nggih, Mbak. Mbang. Nika wonten ingkang pareng mundhut. Nah, katur Ki Purba nggih matur nuwun. Kula nyuwun gending lagu nggih. Katur Eyang Murtijono Wilujeng midhangetaken pendanipun dipun ajeng-ajeng Yu sapa iki? Yu Darmini Sototing